Dik mang abang ngono. Enak go ngene iku. Ora ngono kok. Wonge mantuk. Iku apa le wonge? Matane iki lho. Iki piye lek kok iso Aku mang gak tekan kono ek. Lah batenku ku nek tak turut kono aku sedeng muleh. Aja aku. Lah ning kono rono. Lah kok duwe mbok PKB aku ora mbok bagei. Lah piye wong aku sedeng muleh. Wis ya yuk. Wis ayo dilanjut para Mas. Lagune tok. Iya. Apa? Reok mau. Senenge sorae sing nonton ngubengi bunderan Satrio Utomo tambah semaraknya hiburan tari renyok asli dari Ponorogo tari renyok asli dari Ponorogo. Urung kebak kok mulai. Urung kebak kok mulai. Lah aku rono sedeng muleh. Lah aku ora mbok jak ndek mangan. Jarene aku mbok kon wis aku yo balik ah. Halo. Menangis Cinta. tak berair mata. Keringlah mami nyanyi sendiri ya. Anggo ngepek HP gak apa-apa ya Mi ya. Anggo HP gak apa-apa ya. Aku ini maca kaya mami padha ae kok. Yo, dia dari menangis tak berair mata. Satu bonus ya yuk ya. Oke, karo ngenteni Gusti Putri ini lah wis kesel. Monggo Ndara. Urang. Ya, semangga. Ser ser. Satrio Utomo RSC Onirda RHS Desa Kasih di manakah engkau berada? Di sini ku menunggu kehadiranmu. Rindu menyayat hati tak terobati. Hasrat ingin bertemu dengan dirimu. Monggo Ndara. Tetapi apa daya, kini terlarang sudah, dirimu telah berdua. Sejak engkau putuskan, dia jadi pilihan, diriku kau abaikan. Rindu menyayat hati, tak terobati. Hasrat ingin bertemu dengan dirimu. Lek ngatemo Satrio Utomo keri piye? RHS Desa Izinkan ku jumpa walau sekejap mata. Meski ku sadari kau takkan ku miliki. Ingat ketika bersama bermanja-manja. Akhirnya kita berpisah, ku tak berdaya. Terspesial buat Mami Ika, terima kasih. Rezekinya lancar, sehat selalu, barokah, rezekine berkah. Satrio Utomo Karo ngenteni Gusti Putrine ya, Nduk. Iya, Mbok. Monggo, Ndara. Urung. Iya. Menangis tak berair mata. Keringlah sudah. Hampa harapan musnah untuk bersama. Dirimu kita
nuwun kunjuk dumateng warga masyarakat Dusun Gajah Mati. Nggih. Bapak Inggi juga, bapak-bapak panitia semuanya, Mamika, Mamika, matur sembah nggih. nuwun semuanya. Matur suwun. Sampai jumpa di lain kesempatan. Nggih, amin. Wabillahi taufiq walhidayah, warino walinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak jeblok engko lah. Ndak ayo iki di Cipo ndak. Anak-anakmu lho, Bu. Malah aku mau pengen daster. Kalau duwe dicipe. Orang dicukup malah beneran kok Nun. Damelan suko sawetawis dara. Nanging apa kabeh pakaryamu wis padha rampung. Sampun pendamelane kula menika kepengin sampun rampung sedanten dara. Lanjur apa nang coba ning panti sepuro kene. Tak utus apa? Sampeyan ajeng ngesake dedaharan sampun kemawis dara. Kula kalian para abdi menika nggih sampun nyirami sesekaran dara putri. Sing tak karepe ra kaya ngono kuwi kok yo. Dos pundi? Lho, iseni pajasan. Anjing. Ibu menawa kabeh para santri bakal ngesake sembahyang biar salat. Ah? Dadi ora kecuali ning panti sepuro lho. Sampun ngaji sedanten iki wau. Nek wis ngaji ta urung? Apa Dora? Ayo. Wis ngaji Mas. Dera niki anu njolok mboke. Ampun, elang iki tetep aku sih. Sampun badhe ngaji niki wau. Ayo kaya ngono kuwi. Nggih. Dadi aja nglirwakne dawuh. Nggih. Kok menawa mengko. Nggih. Ini kali nyaman. Ini Sing jenenge Sri Penanjung ki sing ndi? Ayo digawakno iki. Ben wis lakone yo ngono iki. Ayo iki aja kurang ajar aja guyon aja gojek. Sampeyan padha sinten? Sri Penanjung sing ndi? Yo kok dadak loloyotan kaya Ora ana siji, ora ana loro, ora ana telu, ora ana papat, ora ana lima, ora ana enam. iki gak enak ono siji. Ya wong iki bocahe. Aku semenanjung. Oh iya. Yo, Semenanjung kok kaya barongan ngene. Karo berarti, Bu. Semenanjung iki wis bar dikompo. Sing wigati duduhke aku. Ndi? Galak lho, Bu, galak lho. Sampeyan madosi Gusti Putri Semenanjung lha iki mau. Semenanjung. Niki lho. Kayak rasa dadak loloyotan kono lho ya. Kowe iki nek guyon ngono, nek gelem iki. Ora guyu. Aku kok iki diwalek gelem anu. Mbok Doi, ora lek guyu. Ora lan guyu sing dijotos. Ya ya ketoprak guyu. Ketoprak Sing guyu. guyu sapa? Aku pedendang. Oh, mari. Dadi aku dadi kowe. Langsung. Bayarane mrek kok. Ora langsung. Lho ora apa-apa to. Duduk kok aku sampe ganti aku golek sing menanjung. Ora itu karo guyu. Ngono maneh busuk pari. Iya. Busuk pari sapa? Wah, ngono kok nggakoni. Niki lho, Ndoro. Ora jane ape takon. Kowe kok bengak. Lan Dawuh, Ndoro. era jejer. Kenapa kok ngantuk? Aku ngantuk. Tenang ae kok, aja ora tau nek iki ku. Masane padha kok karo aku kok piye. Tak rungokke saka pamu kowe kok bengak. Ora usah guyu. Katiwasan, Ora Ndoro. usah guyu. Ora guyu aku. Duluan. Ora guyu aku prongos sik. Lah, yang iki aku guyu wae lho. Aku Ya kok. Ya wis arek ngakoni. Beda dembate nah. Ya wis ana kes. Gini ana sing guyu kok malah kowe dhewe sing gini nang rasa ya aja rumangsa. Dora Putri. Dora Putri dipun bradat kali pawungan, Dora. Sing tak kok jaga kawilujengane wong ratu Semenanjung lho panti
Sopo? Gapura kecamatan. Sopo? Sopo? Aku. Lah kok bisa ilang? Kok aku kula. Kula sing jodoh kula. Lah kok bisa ilang? Lah kok bisa ilang? Ancen akone yo kudu ilang. Entek. Oh, mati kowe. Ngono gak tak ganduli aku udah modelange dorong. Akone semenang yo kudune ilang. Ora usah bingung kelirik lo dibuka kowe menetep ning isor. Aku ketok tegaan Cina. Rasa sedoro kene dadi bintang tamu. Rasa macem-macem. Aku meneng ae lho, aku anteng ora nang. Kepadon. Rasa melilik. Kero. Matane kero. Oh, jodoh bayi. Amit-amit jabang bayi. Kenapa ra guyu gak tau guyu wong iki. Ora iku lucu. Wis ngene wae. Anis Sewarat Semenanjung dadi wadian. Nggih. Upama mengko pangerteni karo penangsang kebak kalih kok tuko. Assalamualaikum. Meneng wae. Kang Mbok Kalinyamat. Kaya penangsang. Sasampunipun kula pireng saking njawinipun Taman Kaputren wonten ing Panti Jepara. Kula pireng wonten pating jejliten embang cekri. Menika wonten kedadosan menapa Kang Mbok Kalinyamat? Kaya penangsang. Si kula Kang Mbok Kalinyamat. Dina iki Waratu Semenanjung Anes saka Panti Jepara. Kang Mbok Kalinyamat. Kaya penangsang. Sasampunipun Ratu Semenanjung Anes saking Panti Jepara. Kula badhe mitrang dhateng panjenengan Kang Mbok Kalinyamat. Sasampunipun Anes Ratu Semenanjung menika wonten salah satunggaling wedhah Kasultanan Demak Bintoro dumugi wonten ing Panti Jepara napa mboten? Babar pisan ora ono Yayi. Mboten wae. Ora ono. Mendawa Sauntara. Ulan, Nggih, dawuh. yen kowe ditimbali ginapa kerang ingeti kelawan bendaramu. Anu matane coplok Ndoro. Sopo matane coplok? Kula coplok. Sopo sing matane coplok? Niku ayo Ndoro coplok matane. Sopo matane coplok? Napa Ndoro? Lagi iki penangsang guyu. Penantang. Sapa ya, Om? Kowe sing tak karepno kowe. Lah sampean iki mbok Aduh. kene napa Ndoro kangen? Waduh. Kangen karo anake sampean? Oh, ora. Lah kene napa? Aku kan nyontoni. Lho kene apa? Aku nyontoni. Sing aku tidak dapat. Iki kok mbok idhak iki lho. Oh, penangsang orang kajen blas. Nyuwun sewu Ndoro Kakung merangsang. Penangsang kok. Penangsang. Penangsang. Iya. Nek ndukani Mbak Wulan niku sing sae ya. Sing saene manggon endi? Wulan. Nggih, kula Ndoro. Matane kok ucul Wulan. Wulan, dawuh. Matane kok sulah saprongos. Wulan. Wulan. Aja ngono gilani, Mak. Iki Ndoro. Iki ora prongos tapi brengas. Iki brengas. Ora iku prongos. Brengas. Prongos iku. Kan aku nang. Tidak kene lho. Kan aku arep guyu dipet. Kowe iki abdi, kowe iki kene mung gedibal. Pangapunten. Aja. Kowe ra dusul aja ning kene ya. Seneni bojone iki lho. Bojo-bojo golek duit. Mbok enak apik enak. Kok cilik. Kowe iki abdi kurang tata kowe. Elah sing marahi Ndoro. Lho, karo bendarane kok ora duwe sobo sitoblas. Karo iki kowe.
Mendo sawetara. Ayo dulu. Wes minggir. Kang Mas Sonandadiri. Kula menika badhe mitrang dhateng panjenengan. Kepengin ngerti dua perkara apa? Sasampunipun ane sewa ratus semenanjung saking Panti Jepara. Menika wonten salah satunggaling wedrah Kasultanan Demak Bintoro dumugi wonten ing Panti Jepara napa mboten? Ora ono ya iki. Kanggo kula mboten mitrang dhateng panjenengan. Panjenengan mendel kemawon. Kowe kelawan aku iki wis dadi panutane Kang Mas Sonandadiri. Kyai Penangsang. Kula niki mitrang dhateng panjenengan lho. Ya piye? Kenging menapa panjenengan mitrang dhateng Kang Mbok Kalinyamat? Kowe kepengin mangerteni bab perkara apa? Perkara 200 menanjung aneh saking Panti Jepara wonten salah satunggaling wedah Kasultanan Demak Bintoro dumugi wonten ing Panti Jepara napa mboten? Pancen pancen bener apa sing dadi kandhamu? Wonten. Sing kandha ana iki sapa? Wong aku durung muni. Tenane pancen Wes. ora ana Yai. Kang Mas Sonandadirin. Kyai Penangsang. Panjenengan menika Sonan bimaknan. Sonan menika ampun goro. Lamun Sonan goro, tundone menapa Kang Mas? Kyai Penangsang. Si, Pancen aku ki wis kaceluk dene Sunan. Sunan mono Sunan Bimakna. Mbok menawa Sunan iki mau ngapusi utawa goroh bakal dosa. kula niki mitrang dhateng panjenengan. Kenging menapa panjenengan boten walaka? Sinten pawongan dumugi wonten ing Panti Jepara? Ning sakpamane aku kandha Yai Penangsang ora bakal nesu to. Ora. Lamun aku mangerteni pawongane sapa? Sinten Kang Mas? Wonten jenengan. Wonten apa boten? Ana. Sinten pawongan menika Kang Mas? Sunan Adirin. Karebet. Karebet, setan karebet. Sampun. Sampun. Panjenengan menika sampun mangertosi watakipun Penangsang. Kene menapa panjenengan kandha? Yen Yai Karebet kampir wonten Panti Jepara. Upami Penangsang berhasil kalian Karebet. Upamane aku ki mau goroh karo Yai Penangsang. Iki aku ora bakal bisa goroh mergo mbok menawa aku ki mau nyawang karo mripate Yai Penangsang. Aku wis wedi. Panjenengan ajrih, panjenengan Yai Kakung napa Pak Westri? Aku Lha Pak ajrih panjenengan. Saking bisa. Bisa. napa nek Bisa Penangsang kalian Karebet. kaya ngono. Bisa mboten? Aja. Iki kabeh mbok menawa bener apa sing dadi kandhane karo aku. Ratu Kalinyamat. Watake Penangsang kaya ngono yen to iki mah Penangsang ketemu karo Yai Karebet. Iki bakal wahake cengkak. Yai Penangsang, Karebet, aku Karebet.
panjenengan ugi rawuh wonten Pati Jepara. Lagi mentas saka ngendi kowe? Nggih, prasaja kemawon kula saking Pati Jepara Kang Mas Penangsang. Lagi wae kementas saka Pati Jepara. Leres. Arebet. Apa kowe ra mangerteni kedadian ana ing Panti Jepara wiwit dina iki? Babar pisan ingkang rai boten mangertosi kahanan ingkang sampun dumados wonten ing Panti Jepara Kang Mas. Wiwit dina iki, Wo Ratu Semenanjung ilang saka Panti Jepara. Yen ngaten wonten ing Panti Jepara wonten salah sawijining durat maka ingkang nidra dhateng Sri Menanjung Kang Mas Penangsang. Arebet. Sawise aku nglampati lakune. Durat moko ora dos saka papan kene Arebet. Yen ngaten panjenengan sampun nyipati piyambak tiyang ingkang ngrangkataken kalian Sri Menanjung saking Panti Jepara. Sinten tiyangipun? Arebet yo Joko Tinggi. Wonten dalem sewu saderengipun Kang. Apa kowe? Panjenengan ndak kula ingkang ngrangkataken kalian Sri Menanjung. Mawi dasarku napa? Dasarku wis gumathok. Jawab dasarku ya wis pas. Lamun aku ndak wo kelawan kowe, Bet. Satenane aku mangerteni, Bet. Sawise kowe nyidra anane Wo Ratu Semenanjung. Wo Ratu Semenanjung sing duweni parti sora ning Kasultanan Demak Bintoro. Aku ngerti, Bet. Lamun kowe nyolong Wo Ratu Semenanjung. Ngertenono, Bet. Sopo Karebet? Karebet anak Ki Kebo Kenongo. Sopo Kebo Kenongo? Wong melarat temporat gendong jagat. Saben dina ngetutke buntute luku ngudan doraning bacul. Beda Bet yen to Haryo Penangsang. Sopo Haryo Penangsang? Anak Bapak Surawiyata. Sopo Surawiyata? Anak eyang Babah Patajimbon Ningrat. Sultan kang sepisan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Lamun sing pantes dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro dudu Karebet nanging Penangsang, Bet. Panjenengan ampun ngendika ingkang kados ngaten Mas Penangsang. Apa? Yen nitik saking cara silah boten benten kula antawisipun Kang Mas Penangsang. Sinau saka putrane Ki Kebo Kenongo. Sinten Ki Kebo Kenongo? Ki Kebo Kenongo putranipun Pengging Handayaning Rat. Sinten Pengging Handayaning Rat? Menika kalebet mantu wonten ing Praja Majapahit. Teges kula gadah ratu wonten ing tanah Jawa. Kadoan, Bet. Iki dudu alame Majapahit, nanging alame Kasultanan Demak Bintoro. Aku ngerti, Bet. Lamun maling aku pakunjaran kebak. Maling bisa ning aku. Yen to wis kena iki lho, Bet. Sri Menanjung babar pisan kula boten mangertosi. Kenging kula pun pejantan sak mojo akhir dhateng kula Mas Penangsang. Sawise kowe kandha ing pangarepanku sing kaya ngono. Kabeh mau ngono tetembunganing. Kedung jero bisa dijajaki.
Nanging atine menungso sapa sing mangerteni Ben? Kang Mas Penangsang. Apa karep Ben? Yen panjenengan tansah mojoaken dhateng ing rayi, boten dadosaken boyo pranoto. Nanging cacing, kula bar cacing kapidak menika saged oget. Napa malah kula dijarene menungso lanang. Yen panjenengan mojoaken dhateng ing rayi kepeksa wani kali panjenengan Kang Mas Penangsang. Yo tembungmu sing pungkasan bakal tak ranti saka papan kene Ben. Monggo tentaraken panjenengan napa kandhang karebet iki Bapak dipanel Pak Wahai. Seneng hatimu ya. Penangsang. Kang Mbok kali nyamat. Kok nganti kuwi iki budak silang taman karebet jane ning opo? Menika Dorat Moko. Dorat Moko sing nyidranane 200 menanjung aneh saking Pati Jepara. Karebet nyidra wong Nggih. Menanjung. Penangsang. Apa? Kok nganti kuwi iki ndak wong karebet sing nyidra 200 menanjung? Apa kuwi duweni bukti? Buktinipun 200 menanjung aneh saking Pati Jepara. Penangsang. Upama iya karebet sing nyidra 200 menanjung, dudu kowe sing adil perkara iki. Sinten? Paman Sultan sing sugeng. Cukup. Niki nek apa nek iki? Sabar to Yayi, sing sabar kowe. Penangsang. Dino iki aku bakal nggal Demak, bakal jaluk setengah ben kelawan Yayi karebet. Ayo ayo. Disuwanke Yayi, disuwanke. Monggo Kang Mas. Kang Mas Sunan hadiri. Yayi Penangsang. Lho. Kang Mbok kali nyamat menika garwane sinten? Bojoku. Garwanipun Kang Mas Sunan hadirin. Bener. Genging menapa gandeng renteng kalian karebet penjenengan mendel kemawon. Karebet iki rak ya kadangku to Yayi. Wis ana jamak lumrahe, wis pas wong ngarani. Yen to gandeng renteng karo sedulur iki ora dadi perkara. Lah aku sing duwe bojo wae meneng ae. Lah kok Yayi Penangsang sing ora duwe urusan piye-piye kok petentang kaya kodhok ditaleni. Oh bener ah getuk, getuk. Gedhok lah aku ya inuk kok. Ote lho sampean niku. Heh. Jaluk pengadilan wonten ing ngersanipun Paman Sultan Trenggono. Dan mendel. Kula badhe tumuju wonten ing Demak Bintoro. Ya kudune karo aku. Ampun. Mundak repoti jenengan niku. Mula yen aku ki mau ora temokane ing Kasultanan Bintoro. Aku bakal mesake karo Yayi Karebet mergo aku ngerti watake Yayi Penangsang. Yayi Karebet, aku sing bakal sabiyantu.
Pendapi Agung Demak boten katelemban kula katuraken sak lamun punjuk kersanipun Rama. Dawah ing sesami-sami Kang Sultan. Suwan kula bikalis ing sami kula boten wonten ara sakara. Namung salam talim kula kunjuk kan. Kula tampi dawuh sesami. Andika Rama Sunanku. Dawuh dalem Kanjeng Sultan. Sakrawuhipun wonten ing Pendapi Agung Demak ingsun boten ngaturaken tepat tutur sampun. Pikanto begah pangestunipun Kanjeng Sultan mbok menawi kanthi senenge atine wong tuwa tiba kosok balen pangestune wong tuwa agi tambah nono Kanjeng Sultan. Kula tampi dawuh sesami-sami. Rama Sunan Kalijaga lan dika Rama Sunanku. Dika sekalian kula rawuhaken wonten ing Pendapi Agung Demak. Pancen wonten kawigatosan ingkang kepengin kula aturaken wonten ngersanipun Rama Sunan Kalijaga. Jalan menapa? Lelampahan wonten ing Kasultanan Demak matumpa tumpi tubuh undur prabila Rama Sunan dika kula suni pangego amresanipun kados pundi Demak saged tentrem kalis ing sambikala. Jalan menapa? Rikala semanten kula utusan kalian Prabu Semi kang kapura ngripih Hadipati Tunggul Wulung Hadipati Penarukan malah dadosaken cengkah Prabu Semi kapikut prajurit saking Penarukan dipun papanaken wonten ing Pakunjaran. Wonten dalam sewu Kang Sultan. Menawi wonten keparing dalem kula badhe nderek urun-urun rebak perkawis urut renteng ing Praja Demak inggih karana pambalanipun Adipati Tunggul Wulung ing Penarukan. Kang Sultan, Inggih kula pancen tiyang gesang wonten ing alam donya menika boten saged endo kalian ujian. Boten saged endo ing perkawis ingin mabukan kalian kadonya. Kanthi menika jumlah lan sadanipun Kanjeng Sultan menawi Adipati Tunggul Wulung balung. Monggo sak menika panjenengan sampun ngantos getering penggalih. Sampun ngantos kikis ing penggalih lan sampun ngantos alit ing penggalih jalanan. Panjenengan semanten Demak sak sampunipun bubuh ing Kraton Majapahit menika kathah pacoban-pacobanipun nanging semantena sak karamangkan kali sae kali menika kunjuning perkawis menika kedah sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Saat temene Gusti Allah tresna marang wong kang sabar. Monggo menawi sampun sabar ing manginipun dipun inggahaken derajatipun. Kanthi menika mangke mesti wonten karamungan ing gumathok. Ora ketang tulung menika ngangge peperangan. Sampun ngalus Demak ugi ngangge peperangan. Ibarate Tunggul Wulung menika anak panjenengan kang sepuh. Wong tuwa tumrap anak kudu sabar. Ibarate kendi kebak ya kecangking, kothong ya kecangking. Sak menika ibarate poso. Mengko bakal ana bodho. Bengi sesuk bakal ngaten. dados kula kedah sabar. Mekaten. Rama Sunan Dawuh dalem Kanjeng Sultan. sakmenika kula nyuwun pangegahipun Rama Sunan. Kados pundi saenipun supados Kasultanan Demak saged tentrem kalis ing samika. Kanjeng Sultan, Nggih. alhamdulillah. Wah
syukurilah. La haula wala quwata illa billah. Kanjeng Sultan, kula minangka ketiban sampur, kula nderek ulun-ulun rembug perkawis katentreman wonten ing Kasultanan Demak Bintoro ingkang dipun tuwuhaken Adipati Tunggul Wulung saking Kadipaten Penarukan. Kanjeng Sultan menawi pamanggih kula menika benten kalih pamanggihipun Kakang Sunan Kali Ustadz Hotgli Jaka wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kanjeng Sultan, Kadipaten Penarukan menika kadipaten cilik. Pendane sak pelik mungguing rapak menawi boten enggal dipun brasta mangkenipun badhe ngombya wara. Kula percaya, kula ngerti sebabipun napa kok Dipati Tunggul Wulung, Dipati cilik kok wani mengkang pranatan mancal pawasa ngersa dalem Kanjeng Sultan tenggono. Sedaya kala wau niku ingkang rajangi enten dalange. Dalangipun sing rajangi kalih Dipati Tunggul Wulung niku Sunan Tus saking tanah Jawi. Nalika semantenipun kiyambakipun lairipun wonten ing negari Majapahit. Menika cetha menawi piyambakipun kepengin wangsulaken kajayan wonten ing negari Majapahit. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illallah wallahu akbar. Kanjeng Sultan, Romo Sunan Kali. menawi wonten kepareng dalem kula badhe nanggapi menapa ingkang dados aturipun kadang kula anem Ustaz Sang Kudus Jafar Shadiq Ki Sunan Kudus. Menawi ngaten wedal sawetawis kula burungaken kaliyan Romo Sunan Kali. Kudus, Kakang Sunan Kali, apik ya. apik pripun? Kula wong Islam, aku ya wong Islam. Nggih, kula Islam sampean nggih Islam. Kanjeng Sultan ya Islam. Kanjeng Sultan nggih Islam. Padha-padha. Kula nggih ustad, sampean nggih ustad, sampean kiai, kula nggih yai. Aku ngerti ya. Gonmu atur marang panjenengan Kanjeng Sultan. Iku semune gutuk lor kana kidul. Gutuk wetan kana kulon. Nggih. Lire kowe nyenggol rasaku. Nggih dedening krasa nggih ampun rumangsa. Yen Lah niku nggih kantur sampean Kakang Sunan Kali. yen ndul matur ana ustad saka Demak. Nggih, Dadi dalange pambelane. dadi dalange Dipati Penarukan. Iya. Sing ndolongi wong Penarukan, sing dalangi wong kepenarukan. Yen ora nyata iku jeneng fitnah. Al fitnatu asadu minal qatl. Fitnah kuwi luwih kejem timbang mateni. Ya. Fitnah kuwi luwih kejem tinimbangane mateni. Merga fitnah kuwi jeneng fitnah nyenggol tanggane. Iku padha karo dosane mangan batange dulure dhewe. Yen wis ngono iku kalebu dosa cilik apa dosa gedhe, Gus? Nah niku nggih. Nggih mboten duwe dosa nek diarani dosa-dosa cilik. Wong perkara ngoten Iku mawon. nek dosa cilik. Nggih. Nek dosa gedhe besok mati mlebu swarga apa mlebu neraka? Nggih mlebu swarga. Kok iso? Nggih. Wong kula niku nggih mboten dosa, mboten perkara. Kula iki mung kepuk singgol kali sampean, Ya ora ketang piye besok. Besok yen wis tumekane pati munggah ning swarga Kakang Sunan Kali. Aku ngruwangsani yen aku klebutus
titise Eyang Prabu Brawijaya Majapahit. Yen aku ora lahir batin melu Demak. Eling ora? Zaman brubuh Majapahit. Demak perang lan Majapahit. Sing dadi senopati Demak sapa? Senopati nyang Demak ora liya kejaba Sunan Kudus. Jaka Gendhong ya Sunan Kudus. Perang rame Demak lan Majapahit. Nganti Eyang Prabu Brawijaya keplayu munggah ing Gunung Lawu. Tak tututi. Tak Islamke. Maune agama Buddha dadi agama Islam. Sinebut Sunan Gunung Lawu. Ning beda. Bedanipun pripun Kakang? Lagune pripun Kakang? Jaka Gendhong dadi senopati kudu senopati Demak. Sing digoleki ora mungsuh, malah mlebu taman. Lho. Mlebu taman kene ho. Gawa sapa sebab gawa? Kanjeng Ratu Dwarawati. Mongko karepe yang Ratu Dwarawati supaya dipapanke Demak cedhak marang putrane Sultan Patah. Ning ora kowe. Pripun? Mbok dhelik ring Kudus. Kula dhewe teng Kudus. Mbok apakno. Kula cumondhokake nyang Kudus. Ayo mbok apakno. Nggih boten kula napak-napake. Omong kosong. Kanjeng Ratu Dwarawati. Kok ngantos kula mboten cumondhokake nyang Demak, ngantos kula cumondhokake nyang Pati Kudus. Niku ajeng kula baiat. Ajeng kula Islamke. Mbok Islamke apa? Nggih. Mbok. Mbok pek bojo. Alah, sampeyan niku ampun ngoten, Mbah. Alah. Muntah. Lah upamane kula nglirik kalih wong tuwa sithik mboten napa-napa lho, Kakang. Kakang Sultan. Apa Sunan? Tenanipun tunggul ulung wani mbalo. Menika wonten dalangipun ning mboten Sunan Kalijaga. Dalangipun guru saking Bejagung nami Resi Walangsungsang. Kakang Sunan Kali. Kula niki percaya karo sampeyan. Biyen nganti iki ora ana jengene Kalijaga karo Sunan Kudus iki rukun iki ora. Sebabe omong sithik aku mbok srekat. Omong apa wae aku mbok kliroke. Pancen biyen nganti saiki iki Kalijaga karo Kudus iki ora kena dijak rukun. kok iso aku ora kena diapun? Sampeyan iki Sunan. Sampeyan iki ustad. Ya. Kula nggih Sunan, kula nggih ustad. Lho perkara sandangan sandangan mawon kok beda. Bedane nggon ndi, Dur? Lho bedane kados kula ngenten iki. Sunan iki agemane kudu sarwa putih. Uble putih. Sadadae ya putih, jobahe ya putih, jarite ya putih. Mertandakno kuwi suci. Lahir niyah, batin niyah. Iki suci jaba jero. Beda kali sampean. Bedane Lho sampean iki Sunan. Agemane kok beda karo Sunan liya-liyane, Sunan kok blangkone ireng, jarite ireng, klambine ireng. Lho, niki sampean wong nyula kodhok apa Sunan, Yo tak terima, aku kaya wong nyula kodhok. Nek ngono, Dus. Kenapa sandangane Sunan Kalijaga beda karo Sunan liyane? Yen Kudus kan sarwa putih. Sunan Muria sarwa putih. Sunan Ngampel, Sunan Sarwa putih. Ning beda karo Sunan Kalijaga. Bedane pripun, Kakang? Sandangane sarwa ireng. Sarwa ireng. Ketok yen aku wong Jawa. Alah, ketok jak ora kena jak rukun iku. Kabeh paluh ing tanah Jawa. Sing asli Jawa ku Sunan Kalijaga dhewe, Raden Said. Kejaba ngono, werna ireng. Kuwi werna kang langgeng. Ditata sapa ae tetep ireng. Ning ora ketang jabane ireng durung kinarwan jurune ya ireng. Kala mangsane Jabane ireng, jurune ya ireng. Contoh. Kowe ngerti buah manggis? Iya. Jabane rupane apa? Jabane rupane ireng, Nek dioceki, rupane putih, nek didahar manis rasane. seger ya ra. Kuwi ibarate Sunan Kali. Ibarate Sunan Kalijaga. Buah salak
Buah salak rupane. apa? Rupane ireng. Ireng semu coklat. Semu coklat. Rupane putih. Nek didar Manis rasane. padha karo Sunan Kalijaga. Beda nek Iya. Sunan Kudus. Ketoke kok njaba sandangane sama. Sandangane sama putih. Kenaruan jerone ya putih. Wong resik kabeh jaba jero. Ndok pitik. Ndok pitik. Dingremi babon selikur dina. Jenenge ndok apa? Ndok putih iku warnane putih. Ya. Nak dingrebi selikur dina Ora netes. ora netes iku jenenge ndok wuan. Nek dipecah. Nak dipecah rupane kuning nyemu abang. Kuning semua abang. Nggih. Nek diambung. Nak dibambung ambune buanger Iku utawa padha karo basin. Sunan. Hah? Kudus. Lho. Sampeyan iki pripun? Lho kula niki Sunan, kula niki ustad. Sing sugih, sing bagus nang Pati Kudus. Lho kula kok mbok anggap mbok arani ndok wuan sampeyan niku kok. Nggih mboten. Sunan Kudus karo ndokuan mboten. Hah. Nggih. Ora aku lho sing ngomong. Saestu niku. Saestu. Wong kene ora kena jak rukun kowe iki ya. Kani menika Kanjeng Sultan, Romo Sunan Kalijaga. monggo kula aturi niki setunggal moko setunggal. Jalaran dalange wong Bejagung. Resi Malang Sungsang menika sisa-sisane laskar ing Mojopat durung kesempatan. Ngileni karo Tumululung supaya wani ana ing Demak. Ning kula yakin mangke mesti wonten karamun kan. Jadi dibanti. Assalamualaikum. Dipun barengan Sunan. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Wah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. murid kula niki anak kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Wes. Wong tuwa nganti saya. Menika murid kula, menika anak kula Kakang Sunan Kali murid Panti Kudus. Ces pleng pendane puyer 38. Wiridan saka Kudus. Wiridan saka Panti Kudus. Bocah Ganteng jelonet, gemose sak kepel, Wah. Sampun Romo Sunan Kalijaga lan dika Romo Sunan. Nini kali nyaman. Ciparing jauh. Kang sira radak timbali kumawani munggah ing Datulakung Demak bebarengan karebet apa dene penangsang. Ana kawigaten apa niki? Saderengipun matur kula ngaturaken suwun pangapunten mugi jiwa. Dak tampa gawe bombong ati kula liwat puja pangestunipun tapan. Sanget anggen kula mugi-mugi dados saksi. Kepareng matur paman Sultan. Nini kali. Pangapunten ngantos kula wonten minggah wonten kasoteran. Ya. Jelas kula badhe ngatur kaweningan. Bab perkara apa? Dinten sak menika Waratus Mranjung anes saking Panti Jepara. Ora kusi mlanjongane. Nyuwun sewu Paman Sultan Trenggono. Penangsang Panjenengan ampun kekesing penggali. Iya le. Jos. Sasampunipun Waratus Mranjung. Anes saking Panti Jepara. Iya. Kula sampun saged nyepeng dhateng Durat Moko menika. Iya le. wis kok cek. Malinge wis mbok cekel. Kula sampun cepeng. Duret magane wis mbok cekel. Sampun kula cepeng. Dene apa le sangsak. Nggih. Malinge kok ora mbok unggah ake yang pendopo Demak Bintoro. Sampun kula unggaken wonten ing pendapi Demak Bintoro. Wis. Sampun. Sopo le? Sopo nang malinge? Wonten kalih 3 mung setunggal. Arebet coba. Arep ye. Sopo nang? Arebet coba. Sopo le? Arebet coba. Karebet.
ora usik ben. Ana gluduk darder. Gajah mati arep banjir, aku ora jumbul. Ning barang aku krungu bet. Kowe dadi maling. Jantungku nganti arep rontok bet. Kowe biyen tak kandhani bet. Ngaji nyang Panti Kudus. Alip ra alipo. Quran ra Qurano. Kowe minggat ora apa-apa ya Sang ya. Mergo sing dhewe murid kowe. Minggat kok kesasar bet. Minggat nyang ngampel dadi santri-santri sing mursid. Minggat nyang bonang dadi santri ahli sunah wal jamaah. Minggat kok kesasar lebet. Minggat kok nyang Kadilangu. Sapa ustaz Kadilangu? Sapa guru Kadilangu? Biyen kuwi gongkolane maling. Bromo corah, kampak begal keju. Mula ora keteng dadi ustaz nyang Kadilangu. Duwe murid ya penggaweane maling. Wis, Gus. Bon. Ping loro lho, Pak. Pripun? Le fitnah aku ping loro. Ning sepisan Nggih. pergalang, Pak. Nggih. Kaping loro perkara iki. Lah nggih napa boten sampeyan? Aku tak takon ya. Nggih. Dongkol maling Nggih. karo dongkol santri apa ndi? Ah nggih saya dongkol santri. Sebabe Nggih. Wis kondang ilmu fikih, ilmu tajwid, ilmu naku wis katam dongkol ya ora apa-apa. Ngaune temen, Ngajine temen. salat 5 wektu. Salate tahajud saben wengi 10.000 rakaat. Salat hajat 10.000 rakaat saben wengi. Qur'ane fasih. Tajwide Ning kasih. mergo dongkol. Eh. Saiki dadi bajingan. Lho, Mane dadi guru ngaji, mergo dongkol dadi maling. Dadi genthuk. Beda nek dongkol maling. nggih. Biyen tuh mendak lan pangartine gawe sengsarane wong. Bradak bojone liyan, bobol temboke wong liya. Maling kampak kecu lan liyane. Ning saiki wis dongkol. Wis dadi santri. Wis dadi ustad. Wis dadi kiai. Saiki wong temen-temen Nggih. madhep, mantep ngibadahi. Mula dongkol maling karo dongkol santri kok apik dine wis ngono. Ya apik dongkol santri sampeyan niku. Saya pundi ibu-ibu? Saya dongkol maling apa dongkol santri? Dongkol santri. Ngriyen sampeyan ora krungu sampeyan. Sampeyan budhek Kali sampeyan. ini, Lah muni apik dongkolan santri kok sampeyan muni apik dongkolan maling. kali ini. Nun sewu para sedherek-sedherek ingkang minulya. Ma'asyiral muslimin wal jumratal mukminin rahimatullah. Tiang-tiang saking Gajah Mati. Ampun kleru nggonmu milih dongkolan santri kalih dongkolan maling. Nak sampean milih kalih dongkolan santri, sesuk tak adai sepeda motor PCX siji-siji. Isih tak wenehi rukuh siji-siji yang wadon, sing lanang tak wenehi baju. Lho kandhane kok ora percaya. Sunan Kudus iki Sunan sing sugih. Prabek Jarum darbeke Sunan Kudus. Jarum super darbeke Sunan Kudus. Jambu bol darbeke Sunan Kudus. Ah, sampeyan ngripik nggon begengke kok kabeh ora Kudus. Bapak Ibu, Sampeyan niku. menawi nderek Sunan Kudus didumi PCX siji. Tak dumi PCX siji-siji.
Kalau 10 juta. Sunan Kalijaga didumi kathok karo sadar. Ya bener wong Sunan. Sarung. Ya bener Sunan melarat raja dadah. Lah, saiki ngene. Lah didum kok kathok iki. Kowe milih kathokan Heh? apa milih numpak motor? Lho numpak motor. Wong kene seneng numpak motor PCX. Tenimbang kathok. Numpak motor ora kathokan. Numpak motor PCX wang-weng Ora kathokan. Lho ora malah kaya dirterok. Wah, bon, boten napa-napa, nuwun sewu. Mergo niki karebet wani nidra kusumane alur Ratu Semenanjung kedah dipun adili, kedah dipun lebetaken wonten ing pagunjaran Kakang Sunan Kali. Kudu dipidana ya. Nggih. Kang Sultan, Romo Sunan Kali. kula wonten Demak jajaripun Khadili Zaka. Hakim suci wonten Tanah Jawi. Pramila menawi wonten pandangan kula badhe nderek Purana Mbak perkawis menika. Kula penangsang. Sang. Ceklo. Pradata ing Demak kuwi bisa diajakake ning pengadilan kudu jangkep 4 perkara. Siji, ana sing didakwa. Loro didakwa. Telu bukti, Papat seksi. Sing didakwa sapa? Penangsang. Arep sing dakwa. Penangsang. Buktine Ratu Semenanjung, anes seksine kula piyambak. Jose pandak wong rangkep dadi seksi. Kudus Nggih, penangsang dakwa karo karebet. karebet Beranggap seksi kena. seksi nggih, nggih sah. Dadi Pandak karebet wong ceplo nek salah. salah. Luput dilebokno Apa pengajaran. jare? Apa jare? Bener. Ora ngajar iki. Kanjeng Sultan, Wani moro. kula lapor Perkawis menapa, Romo? perkawis wonten ing Kadilangu. Menika Katosan menapa kadilangu? wonten maling. Kadilangu wonten malih. Nggih, malam Jumat santri do ngaji tengah wengi niku wonten wong grumuk-grumuk ning nguri pesantren mbobol gedhek kandang wedhus. Wedhus kula sak pranak niku ilang. Kula ngertos sing gondol niku to. Dadi maling kula ngertos. Dados panjenengan ngertos sinten ingkang gondol. Nggih, Lajeng sinten, Romo? malingipun sak menika sampun kula irit wonten ing pendapit. Sampun minggah wonten ing pendapit Mekaten. Demak. Lajeng sinten, Romo? Sunan Kudus. Sampai niku kok. Lho kula niki Sunan. Kula niki ustaz kok sampean ngarani karo wedhus. Malam Jumat. Santri do ngaji. Santri do ngaji. Ngaji iki mlebu. Nguri. Bobol Sampean iki aja gampang dakwa kula. nyatane Prasangka saged dipun inggahaken wonten pengadilan menawi jangkep 4 perkara. Siji bukti, loro seksi, telu sing didakwa, papat sing dakwa. Nah. Buktine napa? Bukti Buktine napa nek sampean dakwa kula karo wedhus? mbok gelandang. Wedhuse sampean ilang. Ya, Seksine seksine aku dhewe. Mergo sing ngerti aku dhewe. sing didakwa, Sing didakwa Sunan Kudus. seksine Seksine kula dhewe. ora entuk. Seksi rangkep dadi pandakwa iki ora sah Kakang Sunan Kali. Penangsang. Eh? Kula kowe mau ndakwa ngrap sisi entuk ya. Nggih, Karebet berubah kejaran. nggih. Kang kuwi gurumu Sunan Kudus berubah kejaran. Pripun? Malah aku wong tuane bolu pagujaran iki piye? Wong iki muridku, aku iki gurumu. Lah karebet ora apa-apa. Dilebokke pagujaran. Arum jenenge arum gandane mergo nolong Partisara. Lho, kae lho Sunan Kudus lebu pagujaran. Ora apa-apa, ben Dihukum viral. perkarane apa? Nyolong wedhus sampe bongkol. Ora apa-apa ben viral. Ngono, wis ora usah. Anu. Ora usah dilan-dilan kene. Anu yo bet. Ngapurane yo bet yo. Dados karebet boten Ora usah.
Karepe Kan Sultan, jaran aku buka kunci. menawi kula tindingi para demak menika sami lepatipun jalaran. Sami-sami dipun dawuhi kersa kayuwanipun Ratu Semenanjung wonten Demak. Ewa semanten sakmenika kabradat dening tiyang sanes ingin mboten tanggung jawab. Kanika monggo kuwatir ngaduhi dhateng kaneman-kaneman menika. Romo Sunan Kali. Menawi panjenengan kan Romo Sunan Kudus sami padu. Saru didulu kapersan kawula ing Kasultan. Mekaten. Pangwas tunggal wonten ing Demak Bintara wonten astanipun. Kula badhe ngawontenaken Giri Patemboyo. Setunggal sinten ingkang saged ngonduraken Ratu Semenanjung Melayu ingkang angka kalih saged nglukari Prabu Semi saking Penarogan menika ingkang badhe nampi ganjaran ingkang murwat. Wis saged tenan. Tak suwun supaya iso nggawa bandane Prabu Semi iso bali kusumane ayu Ratu Semenanjung. Tak suwun yo sak Murid gethuk, murid tetela. Lho, piye? Lah wis sing terus sapa? Goblok. Ana wong tuwa manggon iso tekan. Karena pali yo yo. Kowe manut karo wong tuwa. Kowe bakal kelakon panjang kamu, kelakon keturutan yo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tira-tiri. Tira-tiri. Asale Asale saka Bayu Suci. asale saka banyu suci. Jos. Aku sing jos bukan kowe. Yen mlebu nyang weteng Yen mlebu nyang weteng dadi bayi, pun suwe. Pun suwe niku. yen tiba yang lemah Yen tiba nyang lemah. ngegirisi, Kirisi yen tiba yang weteng dadi bayi. Iki rapal yo sak, rapal. pun suwe. Rapal yo sak. Iku pun suwe. Wes, adem. Gedruk lemah ping 3 kasembadan apa sing dadi karepmu sak. Sak. Pripun? Iki piye iki? Lah pripun? Gedruk lemah yo sak. Sikile wong tuwa aja didak yo sak. Lah pote mriki lho. Ya, baleni. Wes. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Nuwun pangestu. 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 Pangestu Le. Sing hati-hati yo Le. Ape bok. Karebet. Ketokno dan satur Demak. Pamito marang Sultan supaya kasembatan panjang kamu alon-alon watune kelakon gremet-gremet watune selamat ya. Salat sing akeh cek men padang ngono aku. Romo Sultan aku pangestu. Gak pangestuni muga-muga sekabeh panjang kamu bisa kaya. Ya, muga-muga Gusti Allah mijabahi apa kang dadi panjang kamu. Ya, hati-hati. Bocah kok kaya ngono. Kanjeng Sultan, Kamu tuwa kok disini. barang nyuwun pamit badhe memenuhi lampahipun kaneman-kaneman monggo. Assalamualaikum. Ingkang atus-atus Kakang Sri kaliyan. Mboten iki kula badhe
Ingkang atus-atus sampun ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Padha ae. Nggih, pun boten napa-napa. Kula badhe nyuwun dhateng panguwasane Gusti. Mangke dalu kula badhe salat Jumat 10.000 rakaat. Nggih, mangke dalu wiridan. Salat tahajud 50.000 rakaat. Kersane anak kula saged manggih agen ingkang kadang Kanjeng Ratu. Ijal saking Patisipun si penajum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.